Setyaki apa Kresna sing tekaning pati? Setyaki. Kowe iki aja edan to. Mbok coba sawangen. Ana pun Kakang ora duweni rasa kepiye-kepiye karo si Adi kok. Lah kok dadi si Adi Suwala Bumi duweni patrap sing kaya mangkono. Kuwi mung merga saka mbelani ponokawan kae Yayi Kresna. Yen Setyaki ora dombane karo sanggane Petruk apa dene Bagong kek mesti ora bakal kaya ngene lakone. Sing ngomong nek kula mbelani ponokawan sinten? Sing ngomong nek kula mbelani Petruk kali Bagong sinten? Sinten sing ngomong? Cangkeme sapa sing puni? Lho tapuane. Lho sapa suara tapuk iki piye karepe? Kowe iya apa ora mbelani Petruk apa ora kowe iki? Mboten. Kula kira mbelani Petruk karo Bagong. Aku babar pisan ora duweni rasa kepengin nyang-kuyung Petruk ngenake janji. Sampeyan kendel apa mboten? Kendel napa mboten? Lulang ora lalu-lalu, kendel. Tapuk mengon. Kelekut.
Ele. Wah! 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 Wah!
Ayo le Mutiar. Wah. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Truk. Truk. Tak kira nek wis gantung cengelmu ora. Ora kowe kok bajekno ora nesu kowe. Lah aku arep nesu piye kok ngono. Nek keputusane wis kaya ngono, aku jane ya kaget. Kaget piye? Sinuwun Ndarawati ki nalendra sing ora tau kleru lho nek rumangsaku. Ya senajan menungsa kuwi pancen panggone ina lali salapes lan mati ning Sinuwun Ndarawati ki mesti ya karang nyanding dewaning katentreman mesti tansah ndum kabagyan karo awake dhewe. Heeh. Nek rumangsaku kok ya beda karo sak gendakane iki ya, Tru. Lah iya. Ora ngelingi ngendikane jaman semana. Nalikane kowe ketayalan goleke wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Malah saiki tekaning Data janjine ditagih. Kowe malah ora entuk apa-apa. Ya sing sabar ya, Truk. Aku melu mangayu bagya. Mangayu bagya ndasmu kuwi ora. Ngerti kakangne kesusahan malah melu mangayu bagya. Apa kowe berduka cita kuwi lho. Manu bela sungkawa. Ah ngono kok. Mangayu bagya. Lah terus piye iki apike iki? Nang aku mah lho nek kowe gantung aku mah lho mongko kae sawangen kae. Kurawa dampyak-dampyak. Kae genah kae utusane Prabu Baladewa. Utusane Begawan Durna, ora. Kurawa semana mbane ora. Njudheke tenan nek mungsuh wong siji kae. Lah iya. Nek rumangsaku awake dhewe saurunge bali ngundurke Kurawa. Biasane kowe iki angel lho, terus tak ojok-ojoki ngene iki angel lho kowe iki. Angel piye? Kowe iki biasane mung sok nrima, kowe iki biasane mung sok wis ragong. Ora usah mbangane mengko ming kedawa-dawa, mbangane mengko ming dadi perkara wis gek bali wae. Biasane kowe ngono kok. Ora. Aku arep bela pati harga dirine Petruk. Kanggo sing paling keri dhewe, Kang. Tru. Kowe mbok ora omong ngono kowe. Mbok ora omong ngono kowe ta. Alah ngopo? Urip ngopo to, Gong? Urip nek ora ndek sesandingan, ora sesandingan kelawan sawijining wanita. Rumangsaku urip ki nek ora ndek bojo. Monggo wis arep kelakon lek ku rabi karo Purantawati. Wong wis sesasi iki udakara. Aku wis wikanen karo Purantawati. Ya wis ngerti kaya ngopo kanan. Arep ming liwat gambar. Ya iki pancen keranjingan tenan kok mikir. Kaya ngono kuwi kaya member ora. Ya kaya ngono kuwi lakumu kuwi kaya ngono kuwi. Apa-apa kuwi mung gumantung saka laku clathumu kok. Nek laku clathumu ki apik. Selawase ya bakal apik. Niatmu ki becik, selawase ya bakal becik. Ngono lho. Aku ki ya mung sok ngono kuwi lho, Gong. Pamrih aku ngono ki ora kok pekne aku nakal, ora kok pekne aku ki
wong lenang sing kepiye ngono to. Aku pengen ngerti kanane. Lah engko tiwas tak sawang pasuryane ayu. Nek tak buka padha piye ngono. Padha ya gede kudang. Ya. Ditotohi wae. Kae Kurawa kae mesti ming kongkon-kongkonane Begawan Durna. Ah sing ngomong sapa? Aku mau ngerti kok. Ngerti piye? Prabu Baladewa utusan karo Kurawa. Coba, apa kowe wani mungsuh Prabu Baladewa? Anggo nek sinuwun Mandura maju ya awake dhewe mundur ngono wae kok gampang senengane ora. Mangka anggra sesumpar mawalindhu bumi gonceng modar. Kumaludu kuntur ketok. Oh. Ngopo to, Gong? Sing ngrasake, lekas ngrasake hawa-hawa ora kepenak. Hawa-hawa ora kepenak ki to. Noleh ta kowe iki? Noleh ta. Kanan kaya ngene ora gelem noleh. Noleh. Ngopo eneng ngopo? Noleh ya kowe iki. Diomongi kok noleh kok ora gelem noleh. Duh. Gang. Aku ki wis ora sida rabi. Kecekel Densus. Ora ana Densus kok kaya ngono. Ditakoni kowe Ndara Setyaki kowe. Paling ora arep nyekel karo awake dhewe. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Petro tak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Ya, Bagong tak tampa. Kowe mau ora ngerti ning Ndara Setyaki ning Pasewakan ra roh ya, Gong. Ora ana ki. Ndara Setyaki ra lenggah ning Pasewakan. Nuwun sewu, Ndara. Piye, Petro? Sampeyan wau ketingale kok mboten lenggah, mboten sebo teng Pasewakan Negara Ndarawati, tindak pundi? Petro, Wonten dawuh. kawuning ana uruhananira. Yen to sesatine aku mau mlebu ning Pasewakan Negara Ndarawati, aku sebo ngersane Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Nanging bareng ana rembug yen to Koko Prabu Kresna nayogyani sing dadi ancas gegayuhane Begawan Durna ingkang pengin nglamar Dewi Purantawati ingkang bakal dirabehake karo Lesmana Mandrakumara. Aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih, terus sampean kok iso teng mriki niku? Petro, Wonten dawuh. Negara Ndarawati kuwi bumi wutah gedheku. Nggih. Ing sekawit ancasku aku pengin bali kesatriyan Garbaruci ing swela bumi. Nanging bareng ngerti dampyak-dampyake para Sata Kurawa, rasaku kok mung kepengin ngepruk kabeh menungso-menungso kae. Ki arep diwangi kowe truk wis ta. Aja ngono to, Gong, ora penak. Lho, terus kersane Ndara Setyaki. Kowe ming pira? Ora sambu adepi Kurawa-Kurawa kae. Ben Setyaki wae sing ngundurke. Yen to wis kasil Setyaki ngundurke Kurawa kae, bawangkate sing jenenge Begawan Durna. Tantekne sisan aku ora bakal pikir ringa-ringa Petro. Lho mengke riyen. Sampeyan nek kaya ngoten niku padha karone campur-campur perkarane Petruk karo Bolong. Kok iso mbuarani aku cawe-cawe perkaramu piye? Lho saged mawon. Merga nuwun sewu, kula sowan teng Praja Negara Ndarawati niki kula kepengin nglamar kalian Dewi Purantawati. Lah sing kepengin nglamar niku rak kula, otomatis. Basamu kok nika-nika. Lah tartentu menawi sak mangke wonten bobol bara teng kanan wonten pacobane gandeng niki wis dadi antep TKT Petruk. Wis dadi gayuhane Petruk kepengin mengku Purantawati, mbuh abot, mbuh enteng, mbuh cilik, mbuh gedhe pacobane mesti kudu Petruk sing ngundurke. Petruk, Wonten dawuh. iki ora kok perkara sing nglakoni kowe, ora kok perkara kowe ndek kekayuhan. Nanging aku mung ora nrimake yen to Negara Ndarawati nggo jak-jakan menungso sing pakartine sak ngisore delamakan. Terus sampean kersane ajeng ewangi ngundurke Kurawa. Yo, Bagong. Lah nggih monggo. Gong, ngapa? Iki mbok yo ora sok ngrepoti Bendara ngono. Ngrepoti piye? Coba eling-elingen. Heeh. Jaman golek macan putih kae. Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma, sapa sing ketayalan? Awake dhewe. Jaman arep lair Ndara Setyaki kowe, ora? Lakon Setyaki lair, kelingan to kowe? Kelingan. Nalikane mungsuh Prabu Tunggara, Turangga Yaksa kae.
sing dadi macan putih jenenge Singa Mulang Jaya. Kuwi nganti tukul Ndara Setyaki kuwi ora. Sapa sing ora apa kuwi jenenge? Lambu. Sapa sing ora ngewangi awake dhewe ngewangi ya ben Ndara Setyaki iki idep-idep males budi karo awake dhewe. Terus kowe iki ngrumangsanana, kowe iki wis arep modar. Lho. Arep modar piye? Jare kowe arep gantung, ora sida wong. Sareng bareng tak pikir kok nek menggagas Purantawati kok ora nonteke. Lah ngono kowe gagas wong wedok ki akeh truk liyane Purantawati tobrut-tobrut ki pinggir dalan akeh banget saiki. Kowe iki pikiranmu kok meng kaya ngono lho Rana. Ya ning ya ming penak disawang. Model kaya ngono kuwi ora pantes ditenani. Nah iya. Tur kersane Ndara Setyaki ajeng ngewangi Petruk ngoten. Ya. Minggir ora samapane ngene. Kurawa keban pethukne Petruk. Nggih, nah mah kula ngaturaken panuwun lho Ndara. Malah pun bela kalih Petruk. Ora teges aku bela. Aku mung ora seneng yen to negara Ndrawati dienggo jak-jakan menungsa sing kaya ngono kae. Aku iki nayaka negara Ndrawati, Ndrawati bumi wutah gedheku. Gelem ora gelem aku kudu nyingkirke sing dadi retu ning Praja Negara Ndrawati Petruk. Nggih, matur nuwun sanget Ndara. Matur nuwun Ndara. Mbok ya siji wae kok terus. Ya kang yo tonton ayo. Kok dewangi Ndara Setyaki. Ayo. Waduh. Ana dongeng ande-ande Sita mungkal matenana temungkul apa dosane ngungkule mring sesama aja tindak kuwalat lah iya bener kandhamu lali sumber kedewasan wah menungso ora tatanan ngaglangger gancang kaya ndo mentang kaya gendhewa par Setyaki sing ngadeg ning ngarepane Kartamarma ora pangling Setyaki iki par Kartamarma bapamu lho ora nyembah ora nganggo tembung kakang kakang jroning pabaratan ora ana sing jenenge kakang karo adi ora ana sing jenenge sedulur ora ana sing jenenge mitra ruwang kawrulan sapanunggalane Kartamarma polahmu jelalatan pidak pejaratan kaya Durjana karahinan ora sah sopan-sopan kowe barat ora sah tobasake
maling konangan ngono wae sak Durjana karahinan. Ayo ndi Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong karo Ponokawan Bagong kok tekan kene. Wigatimu apa golek Ponokawan Petruk karo Bagong? Arep tak undurke supaya aja ngasih ngayonake kelawan Dewi Purantawati. Mergo ing mengko bakal binoyong ning Murajanegara Ngastina. Didhawuhake dening putra Ngastina ya kuwi Anggel Lesmana Mandragumara. Ora perkarane dudu perkarane Kurawa karo Petruk karo Bagong. Nanging perkarane Kurawa wis wani pacak baris ning negarane wong. Ndarawati utah Gedhe Setyaki. Aku kudu ngayomi sarta aku kudu nglabuhi bumi utah gedheku. Aku minangka nayaka ora nrimake yen ku jag-jagan menungsa kaya dapurmu. Oh, babu arep apa? Ora mbulong keponakan Petruk karo Bagong. Kowe sing dadi pepalang. Lena pangindriyamu tebak dadamu ning kene margane patimu Setyaki, Mas. Waduh, hei! Wah! Asparat. Hut. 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 Oh. Wah, menungso ora tampangan. Ungalno dadam. Jarke, oh, cadak. Karta marma, Pak. Oh, waduh. Mati aku. Sambar to, Pak. Waduh, mati aku. Oh, biar kowe sandok, woi. Hahat, wah. Aduh, mati aku. Hot. Waduh. Oh, hahat, wah. Aduh, mati aku. Oh, aduh. Oh, hot, wah. Aduh. Wah. Awas wae, Pak. Biar kowe. Wah. Wah. Aduh. Patio. Waduh.
Astagfirullah. Wayangku kuwi. Rada. Wah. Remuk kaya ngene carane. As kowe barat. Siar. Oh. Watos sing ngejo ta iki? Ngejo ya apa? Ngejo iki cara nggonku iki banget. Ha. Ha, hot, hot. Wah. Waduh, piye? Waduh. Ho ho, ayo, ayo. Wah, kok rusuh banget kok iki. Biar. Oh. Hot. Ho. Hot. Oh. Oh. Oh, hot. Ha. Aduh. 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 Waduh. Ah, lu yung. Hey. Aduh. Wah. Hot. Ho. Ha. Hot. Hot. Wah. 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 Ya. Wah. Wah. Tang thức, tang thức, là tang thức. Ah, hot, wah, ora pangling sekarane. Gendeng tang thức. Ho, hut, ha, hut, bu, ha, oh, hut, ha, cepat. Oh, kulo munggah. Oh, oh, was. Oh, aja. Woi, woi. Wah. Meno sih. Aja mbok rebut. Balekno. Belang tobruk, belang to. Dah. Wah. Waduh, mati aku. Ho, hot. Aduh. Wah. Waduh. Yeay. Wah, waduh, wah, waduh, yeay, wah, geri,
Ki Goto Warat. Oh, hey! Wah, direbut. Menungso ora tatanan. Wah, balik lo. Balik no gadaku. Menungso ora tatanan. Kowe nyolong gadaku. Mergo iki gada wesi kuning. Wah. Ho, hot. Hot. Wah. Wah. Lho menungso tatanan. Manus maring jajalanet. Setyaki. Kowe wani ngundurke barisaning Parsata Kurawa. Pun Kakang Nandingana Yai. Maratmu orang toto wis Setyaki. Setyaki. Lah kok dadi kowe wani nerapancak nerajang perbatang. Kowe cawi-cawi perkarane Nata Mandura. Kowe cawi-cawi perkarane wong Ngastina karo perkarane Petruk Kantong Bolong. Setyaki. Lah kok dadi kowe mbelani karo Panakawan. Lah kok dadi Si Adi kaya mangkono. Si Adi mau jare arep bali ke Satyan Garbaruci. Setyaki. Nyatane kowe malah ngundurke Parsata Kurawa. Tanding kono Ki Nenggala marat. Wah!
ngepate kang ira rekalane oni naga makikian kumambang katonku mawang wisanya manampek gisik manaut sikro marang risang bayu siwi Koko Prabu Baladewa apa dianggep nek sampeyan mrigo Kyai Nenggala apa mbok anggep Setyaki wedi apa mbok anggep Setyaki bakale mingguh ndak rasa ora ana sing bisa ngimbangi kuwatane Kyai Nenggala kejaba mung godha wesi kuning Koko Prabu Baladewa paripaksa Setyaki wani karo sampeyan Koko Prabu Wah. Wah. Manus main jajalan sepane bali brisanat menungso ora tatanan. Mung merga nggonmu kowe mbelani karo Panakawan. Mung merga kowe mbelani wong kere-kere. Nganti sadiwani ngligo gata wesi kuning. Setyaki. Meleko sawangan iki pun Kakang. ora ana tembung pun Kakang apa Siadi. Ning kene anane mung Setyaki apa Baladewa sing mati. Piye? Mung Baladewa apa Setyaki sing mati? Ya. Wah. Sajak wis ngembelu siramu gleleng pancakmu kaya wis lara nyawa kowe. Wah wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan. Ya, tampanono dayane Kyai Nenggala. Tampanono daer gata wesi kuning. Kanggo Prabu Setyaki ku atur isane Kanggo Prabu. Sampeyan apa ya arep wani? Sampeyan apa ya arep wani kira-kira kuat nadai dayaning gada wesi kuning. Setyaki aja edan. Setyaki aja edan kuwi Yayi Prabu Kresna. Arep Prabu Kresna arep Prabu Paimin ora idep. Bakune ning kene Setyaki apa nata Ndarawati sing tekaning pati. Lho kesik kowe iki kena ngopo?
Kowe iki kena ngopo Setyaki? Iki pun Kakang mbok yo disawang. Mbok kira sapa? Kula ngertos. Kula ngerti nek sampeyan mriku nata Ndrawati. Ning apa memper, apa pantes? Ing atase duwe putra ayu-ayu ming trima dirabekke karo wong kocluk, wong keclok. Kaya putra Ngastina sing jeneng Lesmana Mandra Kumara. Apa ngoten niku memper? Apa ngoten niku pantes? Sinengguh dening kawula kathah. Sampeyan niku ratu sing ora tresna karo anake. Sampeyan niku ratu sing ora iso milah. Sampeyan niku ratu sing ora iso milih. Kira-kira pantes dadi judhu dhaupi anake ora? Pun saningeten mawon. Kula selehke pusaka kula padha lanange Kresna apa Setyaki sing tekaning pati. Lho Setyaki aja edan kowe. Setyaki aja edan, ora edan iki tenanan. Setyaki. Setyaki aja edan. Setyaki aja edan. Kowe aja edan. Paremane karo Yayi Prabu Ndrawati, kowe ngono nganti senjata cakra ndasmu. Ndasmu kuwi, anu ngapunten. Setyaki apa Kresna sing tekaning mati? Setyaki. Kowe iki aja edan to. Mbok coba sawangen. Ana pun Kakang ora duweni rasa kepiye-kepiye karo si Adi kok. Lah kok dadi si Adi Suwala Bumi duweni patrap sing kaya mangkono. Kuwi mung merga sanga mbelani ponokawan kae Yayi Kresna. Yen to Setyaki ora dombane karo sangganing Petruk apa dene Bagong kek mesti ora bakal kaya ngene lakone. Sing ngomong nek kula mbelani ponokawan sinten? Sing ngomong nek kula mbelani Petruk kali Bagong sinten? Sinten sing ngomong? Cangkeme sapa sing puni? Kula tapukane. Lho sapa arep tapuk iki piye karepe? Kowe iya apa ora mbelani Petruk apa ora kowe Setyaki? Mboten. Kula kira mbelani Petruk karo Bagong. Aku babar pisan ora duweni rasa kepengin nyangkuyung Petruk ngene nagih janji. Sampeyan kendel apa mboten? Kendel napa mboten? Ora lalu-lalu, kendel. Tapuk mengot. Lho. Setyaki kok sapa-sapa arep tapuki ngono ora? Setyaki Tapuk mengot. Lho. Aku ki ratu Gustimu kaya ngono sare. Sare. Perkara kaya ngene iki nek mung dienggo gontokan ora bakal rampung. Tiwas mengko si Adi Setyaki gontokan kowe nantang-nantang karo pun Kakang, nantang-nantang karo Prabu Baladewa. Monggo yen mung tembe mburine si Adi bakal wirang sapa sing kapitunan? Wih, sapa sing kapitunan? Meneng. Yo. Yo wis aku tak meneng wis aku. Kok Prabu. Nyun pangapunten. Lah sareh ngono wae iso kok. Petruk mau ning ndi? Dun, Petruk mau ning ndi? wonten mriku. Timbalana supayane mrene. Wis taken dawuh, nyun pamit matal wasilan.